ae blegegek ugek sak dulita mel. Wah, kompresore terus jeblok. Bareng marah terus. Ha iya. Weh, waduh, kasih entuk warisan lho. Semar mari. Matur nuwun, Den. Nggih sampeyan sing iso menehi kekuatan kali kula. Semar niku mboten iso dipisahake kali Pandhawa. Kakang Semar syukur yen to Kakang Nayantaka wis pulih kaya wingi-uni. Kakang Semar syukur yen to Kakang Semar wis pulih kaya wingi-uni. Wah, Dipol. Gawe amarem atiku, gawe bungah pikirku. Kula nggih ngaturke panuwun ndara-ndara sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sejati napa ingkang jinangka dening Kakang Badranaya? Kula niki menggagas kahanan negara Ngamarta. Sing saya suwe kawontenanipun boten ayem, boten tentrem. Monggo Semar menika didhapuk dados pamomonging para satriya negari Ngamarta, utamanipun Pandhawa. Nek nganti Ngamarta niku negarane rusak, niku sing dicucuh sepisanan dening Dewa Semar. Mula katentreman karahayon lan karukunaning praja Ngamarta kawulane menika kula sing tanggung jawab. Mula mboten aneh nek kula niku janjane duwe gegayuhan. Lah arak apa to? Kakang Semar darbi gegayuhan apa? Supaya uriping para kawula sak negari Ngamarta menika tebih saking raos cecengilan panasten dahwen patiupen langkung-langkung ngagengipun tebih saking regejegan, tebih saking raos ingkang boten sae. Mila kula janjanipun kepengin mbangun kayangan wonten negari Ngamarta. Candhak lakone. Wis wingi mbangun gedeng kesenian. Saiki didadekke mbangun kayangan. Ayo wis ben ora apa-apa ngono kuwi bebas kok, Gong. Ora kudu kewengku ya ming rada beda wae. Heeh. Terus, Pak, lanjut. Mula kula kepengin ngrawuhke pepundhen Pandhawa wonten Projing. Utawi wonten ing Karang Kadempel menika supados para Pandhawa menika nyaketi gumregut gumregaing para kawula. Mergi napa, Dara? Sing jeneng kawula niku mboten butuh diwenehi dhuwit, mboten butuh diwenehi brana picis, ning butuh dicaketi rasane. Kula gandeng Pandhawa sampun sami rawuh. Napa sing dadi penjangka kula niku ajeng kula wiwiti. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Nanging ndadekno pangertenmu, Kakang, nggih. Ingkang sowan ana ing Karang Kadempel nembe para Pandhawa. Mongko durung jangkep. Lho. Durung jangkep mergane ragil Pandhawa ya kuwi kadangku Yayi Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Ndara Sedewa niku arang-arang gawe masalah. Arang-arang gawe perkara kok saged tindak menika merga ditundung karo bendaramu Werkudara. Mergane Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klimasada ing bakal kaparingake nata Ndarawati kinarya tumbal wadaling Projing Dwaraka. Wekasan Werkudara murina. Adine ragil ditundung saka negara Ngamarta. Mula sing gedhe pangapuramu, Kakang. Sowaning Pandhawa durung jangkep pustaka Jamus Klimasada uga durung bisa sowan marang Karang Kadempel, Kakang Semar. Semareka ten prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti. Lah kok ngoten lakon. Petro kali Bagong dereng matur malah kula wis ngerti lakon teng Praja Ngamarta saking sampeyanipun ingkang minulya sinuwun Ndarawati. Moga kang saka kuwi miturut iga penemuning Kakang Badranaya apa sing kudu katindakake dening para Pandhawa. Lah kok dadak takon apa sing kudu katindakake?
Barang sing ilang niku wajibe digoleki. Napa-napa sing ora ana niku diwajibe diupaya supaya bali ana. Ndara Sedewa supaya dadi jangkeping para Pandhawa, pustaka Jamus Kelima Sada kudu tetep dadi pepayunging para Pandhawa lan kudu rawuh enten Karang Kadempel. Mula bab perkara iki kula pasrahke kalih sampeyan. Nek sampeyan ora iso nemokke pustaka Jamus Kelima Sada, Ndara kula Sedewa ora minangka dados jangkeping Pandhawa 5. Lah napa ajeng lakon penjangkaning Semar Badranaya, Den? Kresna sinayang mangkelung mingkonaken Swamya ngambrangan kadi karunaning kaswase dosang gondo astrat maja lengleng lalu mangolati tara ora sambut tambuhi kekarepaning Semar Badranaya sayekti siadi wis gamblang ya aku wis ngerti gegayaning Kakang Semar ingkang bakal mraja kahanan negara Ngamarta sarana mbangun kayiwangan tegese mbangun marang jiwa lahir lan batining para kawula ya pancen mengkono tumuli Kakang Semar maring dawuh ora bakal kelakon penjangkane lamun pustaka Jamus Kelima Sada ora rawuh marang Karang Kadempel Sedewa ora dadi ganeping para Pandhawa 5 mula wis dadi ngendikaning Kyai Nayantaka ora usah dadak tinuding pun Kakang wis krasa lamun pinasrahan babagan lakon iki ya Yayi sira lan kadangmu Yayi Panengah tindaka metu ndedharatan pun Kakang nak ngambah dirgantara yen ana wong-wong nyubriyani ing sajak ana sambung rapet ing pustaka Jamus Kelima Sada ora sandadak wedi kangelan candheten takon ana apan durung karuwan nggone pun Kakang lan siade goleki menyang endi dunung ing Nata Ndrawati ya wis to dawuh